Wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunekke karo Bagong, kowe nang ibarate kaya ngutik-utik macan turu mbebeda. Raja Singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Brantana. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen, ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora iso ora dirasawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana. Orang ngomongke Satria, Senopati, Lurah. Ajiar apa? Padak ke apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan. Nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong. Aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Ndok ge abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Wimbo kekandha amre tiuping maruta maruta mando sabaran mangambar kongas Sukmono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Paman Harya Senguni kaprayogakna anggen jengan kula enggak wonten ing Datulya negaring Ngastina Paman Patih Plasa Jenar kawula nun Anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan
Namung derenan saksamunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah paman Plasa Cendar. Kawula ana inggih anak Prabu sampun mboten kirang prayogi. Biswanipun ing bapa ing kepatihan. Wonten ing Datul negaring Ngastina dinten sak mangke menika nggih. Paman Haryo Sengkuni nggih. Bapa Prabandurna. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datul negaring Ngastina dinten sak mangke menika. Bapa Prabandurna. Astaka swala sila bertobat swalu kimbal sumarante hawala. Kula nuwun inggih Ger. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datul negaring Ngastina. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina Ger. Anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Prabandurna. Kula nan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negaring Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah ingkang raine diambabaraken wikatos ing pasiwakan. Yayi. Namung estu padha dawuh paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Namung denan saksamunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina. Sampun lo tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kawula non. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Awangga wonten negaring Ngastina dinten sak mangke menika Yayi. Karta marmo prayoga nuwun ngadhep. Lho. Sampun boten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Kartomarma wis dak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang bodhang kandung seba jroning Datul negara Ngastina. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ingkang Bapa ing kepatihan. Karna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngastina. Kagiatan manahipun ingkang Bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina. Kepareng ingkang Bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang Bapa. Namung tambuh salebeting manahipun ingkang Bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa. Dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedaring kathah tumunten kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Yayi. Nadan ingkang raka ing Awangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Kepareng mbah baron ingkang sejati dhateng raka ing Awangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Ngastina. Handrah ingkang muswita kasiring samirana mrih sekar kadung
Nggih menika kula mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kula mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kula rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandeng jenengipun kalawan satunggiling priyagung miwah wini sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negari Ngastina. Semanten ugi ingkang bopeng Sukalima, monggo-monggo nggih pratriya mbabaraken ingkang sejati. Langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika daup asta lumiyat madaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lho nggih. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satunggiling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuwatos raos sing manahipun ingkang bopeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaaken bilih menika satunggiling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati Pamanarya wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumpenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung Bapa Mremban Durna anggenipun sampun dipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun Indra pungun-pungun dumugi sapriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun Kakang Putra Bapa Mremban Durna inggih mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados sakmangke sami wenggalih badhe menapa ingkang kedadosan kaliyan Bapa Mremban Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ingkang mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo latri ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Mremban Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi Kakang Mremban Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Mremban Durna. Baduna wonten dawuh nggih. Baduna midhanget piyambak kula nyumpenakaken Bapa Mremban Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Mremban Durna. Awon lampanipun ing tumanduk dhateng Bapa Mremban Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun. Bapa Mremban kados pundi anggen paduka badhe menggali babakan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Mremban Durna. Ah, gandhap legudung swaru gembel. Samarante, hawala. Kula nuwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan.
Sedaya menika estunipun namung pitados kaliyan boten. Menawi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, Ger. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesangipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampurwing dat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumunten dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatir dhateng menapa ing sampun panjenengan lampahi. Jan nyatanipun kula menika wangsul nyumpena babakan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula boten kula petang, boten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama dugi niki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra kok tumunten penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan. Oh, menika mangke boten sae kedatosanipun lho, Ger. Boten sae kedatosanipun. Kakang Mrembanduna, pripun Dewate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Merga pangandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana 3 cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem, nggih ta? Nggih. Utawa kacitra kasudarsana kadara dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Monggo pit biyen kula menika ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis. Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten. Pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Nah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane. Niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning impen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyani. Gandayani niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu. Tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lho nuwun pamunten, Ger. Pasumran panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuninga brang wetan sampun sumamburat abrit bergadak. Tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumpenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumpenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lung Kakang Durna. Nek daratur kula sampeyan kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Mrembandurna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak bilyaine lho Kakang Durna. Oh. Destun temen sampean iku Dik Patih. Sampeyan iku setunggiling patih, monggo patih ing kalukeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng gugon tuhon, otak-atik gathuk
ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula upama Durna iki dimpeke dadi manten, mboten menapa-menapa. Waton kula menika ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung, kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke impen niku dadi kasunyatan, nek upama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten niku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning Dat Kamur Wengdat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa. Ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane si apik-apik kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sak ngawontenaken pasewakan agung kados mekaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gung Binacara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening Pasumpenan. Monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng Bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah, kula ora percaya karo babakan Pasumpenan. Pun, Ger. Madaning pasewakan menika sampun pundhat. Menapa inggih Rembag? Paduka Rembag perkawis Pasumpenan, wondene kula mboten pitados babakan Pasumpenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumunten sak mangke, Ger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka Punggawa. Pasewakan diterus mangke tumunten kabubarna kemawon. Tumunten ingkang Bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima, badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika, Ger. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakenawang sesangga Nalendra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya Kurta-kura reka kiri-kiri prananggana magawe glarira wang-wang Didemadaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna. Ingkang pungkasan dadosaken legeng penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut udame ganten wardu Jarawangeca. Nginang udra ngabang dur manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri sebahan ponamu apa tekan dari darunane. Ora macan rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah dhateng negari Ngastina. Tanana lan kejawi amung abdi panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning Kru Rasemaring kang uragil nenggih Kru Rabagung ing drajak minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Saking
tata trapsilanira ngajemaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranda yen ngandika magawe pranda Paman Arya wonten dawuh nggih dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele adat saben iki sing sowan mesti Petruk iki kok Bagong sowan negara Ngastina inggih mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana Durna wonten dawuh mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe babar dados kasunyatan dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. oh katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan kaya wong keserakat tumunten kaparingana nggih kaparingana sedasa ewu napa gangsal 12.000 supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya aweh ngatasé kene iki nggon papaning para priyagung papaning para luhur papaning para nayaka punggawa wong sing duwe derajat pangkat lah kok dienggo drajikan batur dienggo drajikan Panakawan Kakang Durna pripun mbok nek ngendika niku sing penak mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan Giri lusi jalma tan kena kinira aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu Bagong sowan menika durung karuan jejaluk kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora Paman Arya wonten timbalan Gendra Rangrumiyin kula badhe ndangu sowanipun Bagong Panakawan Bagong padha raja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina Panakawan Bagong Nona Amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladune Demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula njenengan ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana lha pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan paneming rambut Duryudana kula cancang pucaking remi Demawaing wijang rumketing gonggong ngandel ora kula cancang pucaking weni nun weni dudu remi to dudu weni Demawaing wijang rumketing Werdaya ora gonggong ora rumketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan sinuwun ya Bagong prayoga nunggonmu ngadhep sampun mboten kirang prayoga nggih kula ngabiyen sami kula mundhur Panakawan Bagong padha larja sak praptamu pathak patih pathak ki sirah nding patih Harya Sengkune wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan oh
Bagong padha raja sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulino ngias karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugihe ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber iki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo nguruki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong iki wong glelenge ora jamak kok diembe. Ngono. Sokalima didol didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan, njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung golekke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana wigati. Karo anak Prabu ngene. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cecuke nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Iya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ora ndek kanca kowe nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ngelmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye? Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ale lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestu taman ana Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane wae karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Manten mundur karena wilujeng ya. Ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngece karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis e. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun.
Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten Sinun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajanjane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngenten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kaliyan panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok nggo apa? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Wis nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Rai ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung dan pun Bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kaliyan panjenengan. Lho. Betah kaliyan kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durnaina panalingane rumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan. Aning perang Bratayuda. Ing entos walu gempol manyar-manyar ning dungkul wana dadi asas dadi wana. Bagong, nun. Ngendikane ana Prabu Duryudana kowe butuh karo aku? Nggih. Butuhmu karo aku ngapa? Kula ajeng nyuwun priksa, Mbah. Kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa? Lho, kowe iki goblok apa piye? Kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya. Cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok ndak takon bapakmu kuwi sapa? Oh sike. Nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh. Ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan. Kula niku mung anak angkat. Kula niki jebul mesti idopsa. Adopsi karo Semar. Lah asline kula iki pengen goleki karo bapak.
Bapak kula sapa? Nek pendhita-pendhita ngendi pertapane? Nek ratu, alhamdulillah aku anak ratu. Ratu ngendi negarane? Nek satriya, satriya ngendi kasatriyane. Lah kok dadi kowe takon aku? Ajarane sampean pendhita ampuh. Perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu. Mergo laire dhisik kowe. Ah, kula ngerti nek laire ini dhisik kula male sampean. Nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti, ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampean iki iso nyawang masa depan atau masa lalu. Mrengking saking menika nek sampean wis wani ngadeg dadi braponan niku sampean kudu wani ngaturke bapak kula sapa. Nek sampean ora iso ngaturke bapak kula sapa, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Lho, kok sik kowe aja ngawur. Ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung batur, derajatmu mung ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki nek sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ah, ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar. Dibayar karo anak Prabu anak Prabu terus iki dibayar karo Sinten Prabu Ngastina. Tumuli sampean ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora, Mbah. Ngastina niku nggone Pandhawa. Mergo sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinuwun Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka. Ngawur. Prabu Pandhu Dewayana, Prabu Pandhu Dewayana. Niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap. Sap kuwi sebab disingkat dadi Sap. Sap Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa. Dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagadgirinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagadgirinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Duk nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake, sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah. Terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu. Pandhu ana wong arep sakaron sih, ana wong arep saresmi kok tok ganggu. Mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal tibaning pesti kowe tekaning pati. Sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Lah iso dikabak-kabake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun inggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula aturi maringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe diaja-ajai karo kiwa tengening Prabu Destarata ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Duryudana nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina.
Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bawa Durna kados pundi? Seketap kir. Oh, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disampung rapet karo impen. Ora ana sampung rapet karo pasumenan. Upama ana sampung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine Begawan Durna. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine Begawan Durna mergo Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hale istri kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho. Lah kok dadi kowe nunduk karo Begawan Durna? Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendrangi. Hus. Ah, lole panos maning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujanggane negara Ngastina. Kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkak sak dhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, kowe arep minggat jos karepmu, ora ya sakarepmu. Legane atiku. Yo, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. 1 jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawu gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Kowe wis ora iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong, kowe ora ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lho kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi. Sengkune iki apa? Kok nesu sisan? Prabu Karmen. Ya. Karna iki kon nesu. Aku ora wedi. Karta Marma Sato sak kancane Karta Dendha, Karta Piya, Karta Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ya ora adil sawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora do ngaku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep. Padake apa? Mangkel tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adiang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan iku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak.
Nek kira-kira sampean ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Patine, mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh, Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya, Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok kena aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila, Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, gek abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan lho. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Wah, Bagong. Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang keng kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi welami lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng Paduka Anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik lara gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Unda-undaan barang aku diseret nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng, ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane awak, kampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono kuwi mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku aja tak duduk. Aku iki arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Oh, ya.
teko Kurawa bakal teko ngrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundhake Kurawar ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat kan. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti jare pendhita pengpengan. Ah mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara Brahmana? Teteli sandangane. Teteli, turake katoke cawet. Gulake pentil jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki. Alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli.